Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue tidak bahagia karena dihujat orang tuh nunggu sekian kasus baru dihujat orang. Nah, dihujat wong lagi susah, wong kok dimaki-maki wong terus susah. Sebelum orang lain menghujat Anda, hakikat Anda sudah orang menderita karena Anda sering menghujat diri sendiri. Gusti, melarat kok ora barbar, di bojo wani, tangga ra seneng aku, iki awak opo Gusti. Itu kan berarti Anda menghujat diri. Kalau ada orang yang berpikir bahwa dia punya musuh dan musuh itu selain dirinya, maka dia sangat-sangat bodoh, tidak tahu paling bahaya adalah hakikat dalam hidup adalah dirinya sendiri. Kue tidak bahagia karena dihujat orang tuh nunggu sekian kasus baru dihujat orang. Nah, dihujat wong lagi susah, wong kok dimaki-maki wong terus susah. Sebelum orang lain menghujat Anda, hakikat Anda sudah orang menderita karena Anda sering menghujat diri sendiri. Gusti, melarat kok ora barbar, di bojo wani, tangga ra seneng aku, iki awak opo Gusti. Itu kan berarti Anda menghujat diri sendiri. Jadi yang paling menyengsarakan kita itu siapa? Ya diri kita. Ngerti nak melarat kok pengen beli mobil, pengen beli kepenak. Ya malah tersiksa. Waktu gale wong ra iso terbang kepengen munggah Mars, malah tersiksa. Ra iso terbang ya wis nek mati ning ngisor. Alhamdulillah Gusti ra iso terbang. Dadak malah kelayapan teng pundi-pundi, teng mriki mawon pun penak. Wis ngono wae. Malah kepenak kan. Mante sapane wong tawaham iku nyangka sapa man. Nyangka to merasa ana lahu sak temne iku kedeman walian ana penolong. Kekasih utawa penolong. Aula ingkang luweh parek minawahi banding Allah. Ana wong ngrasa nak tertolong kelawan liyane Allah, cek dhuwit, cek pangkat wae liyane Allah. Itu berarti kolat itu sidik banget apa ma'rifat itu apa ma'rifat iman billahi kelam Allah. Wal makna uti maknane iku ngene, manti sapane wong jona nyangka sapa man anna lahu sak temne kedeman nasiron ana penolong akroba kang luwih parek minawa dibanding Allah. Wa aksaran luwih akeh apane nusratan apane oleh nulungi minggu dibanding Allah. Fa innahu maka temne man kulam ya'rif itu ora ngerti sapa man. Fa innahu maka temne man iku lam ya'rif iku ora ngerti sapa man Allah taala ing Allah taala. Wa man tisapane wong tawahama iku nyangka sapa man. Anna lahu sak temne iku kedeman aduan ana musuh. Ada kang luweh musuhi. Wong sing nyangka duwe musuh sing luweh ekstrem min nafsi dibanding awak dhewe man. Nafsune man. Allah itu berarti sidi apa ma'rifatuhu apa ma'rifai wong binafsihi lawan nafsu. Wong sing ngira dhe musuh wong liya sing luwih canggih tinimbang awake dhewe. Padahal hakikate musuh terberat ku awake dhewe. Itu berarti kollat iku sidi. Apa ma'rifatuhu apa pengetahuan iman binafsihi lawan awake dhewe ne utawa lawan nafsu iman. Waman tegese uti sapane wong dona iku nyangka sapa man annalahu sak temne kedue man aduan ana musuh. Aqwa ingkang luwih kuat min nafsihi dibanding awak dhewe man. Nafsu iku siji al ammarati iku nafsu sing banget tukang perintah elek. Ammarah iku saka kata amir banget ngongkone elek. Walawama lan nafsu sing banget tukang protes. Kata laumun itu nak isim fa'ile laim nak di sifat balagha lawamah banget protes. Wong sing nyangka ana wong liya luwih dadi musuh dibanding nafsune dhewe sing sifate nafsu itu banget mongkon eleke banget akeh protes. Fa innahu mongko sak temne man lam ya'rif iku ora ngerti sapa man. Fa innahu mongko sak temne man lam ya'rif iku ora ngerti sapa man nafsu ing awak dhewe man, nafsu ing awak dhewe man kok ing nafsu man. Bon iku jelas ya. Jadi alamate wong ngerti pangeran niku bayangno ning donya umum dene mbek Allah to. Ya dene mbek Allah to. Kemudian yang paling kebutuhan pokok nggih kalian pangeran mboten kalian liyane. Itu tiyang makrifat. Tapi nak ono wong ngerti nyongko tok ora usah nganti yakin, nyongko tok nak ono barang penting liyane Allah. Sing luwih parek iso nulungi. Itu berarti orang ngerti Allah belas. Iki wau bolak-balik kula matur.
Nak cara ilmu hakikat tuh ngitungnya ngeten iki. Barang nak kadung wujud iku ndadekno pikiran. Mulane sing penting wujud sih. Kalau baleni malih niku ngono. Hikmah tenggene kitab niki maknane ilmu ati. Enak teng Jawa Timur hikmah iku ilmu jadi. Mulane iki akeh kiai itu mereka bulet-bulet Dimas Kanjeng kok jadi kiai. Kemanane hikmah niku ilmu napa? Hikmah itu maknanya itu atibbail qulub. Jadi ahli hikmah berarti ahli doktere hati. Nah, santri-santri lah yo akeh sing bidol. Belajar apa Kang? Bersyariat Gus. Ngaji apa? Hikmah. Jebule maknane ngaji apa? Mana do melarat lo syukur. Men boleh akeh, boleh keris gunung bidol, munggah ada munggah gunung boleh. Kalau dikonco untuk keris ke Gunung Budak, saat ini melarat era karuan. Ya, rondok anu, teteh pun rondok, ulo seneng. Kan gue berarti kalau orang iso malah seneng kayak gendeng. Yang gue cari gue ilmu apa? Hikmah. Hikmah itu ilmu yang jadi tambahannya hati. Itu kalau kalian ini setan itu caranya bodoh, itu barang wujud nasi. Nah, es wujud terus banget penting. Nama kepenting kadang sing mbok sepelekno iku barang sing banget penting. Jadi kok Allah Subhanahu wa taala zat sing banget penting. Misalnya kowe liwat jembatan sing kokoh, misalnya jembatan tempel misalnya antarane Magelang Yogyakarta. Terus mobilnya bisa liwat. Mesti pikiran pertama kowe bisa liwat mergo mobilnya canggih. Gara-gara mobil anyar normal aku bisa liwat. Umpama kowe dadi wong sing gawe jembatan wah semane gak ngerap. Masih mobilnya nyanyar, masih Alphard, nak jembatannya jebrol ya. Orang iso apa? Liwat. Berhubung Pak mobil, jari ini yang mari iso liwat itu mobil. Itu manusia. Jadi gampang, manusia bodohannya gampang. Lah setan mau ngono-ngono tok, mau ngakal-ngakali ngono tok. Lah kowe iku iso katut saking gobloke wong ngono jare wali-wali ngono diakali ngono wae kok. Salike lagi seneng gawe wedok, tawayu, ora iso urip tanpa jahe. Ujug-ujug muni ngono. Aneh ngono tok ujug-ujug muni. Sing karuan ra iso urip ora ana oksigen blok. Zaman cah iku urung kenal kowe ya wis urip, tapi bareng wis kenal. Gak iso mak aku bahagia tanpa untuk cah. Zaman kecil iki dolanan banyu, dolanan ekran yo bahagia. Kok aneh saiki ngantungno bahagia nak untuk cah iku. Cah iku wujud kapan? Kowe lek seneng yo. Ora iso urip nek ora untuk cah iku. Ini kan goblok. Ra iso urip nek ana oksigen iku ora iso napa. Nek ana cah iku kan gak masalah, tapi nek ana oksigen. Jadi setan itu semua ngono tok kegiatan itu. Paham? Jadi kayak misalnya kayak mulang santri ini nak setan gitu. Kayak mulang mergo sing ngrungokno akeh. Jadi dia kudu seneng santri akeh itu setan. Nak cara wong sing makrifat billah juga pangeran ngutus mulang. Terus pangeran menemukan saya dalam keadaan mulang. Pun kula syukur. Ya sing ngaji sithik cek akeh, cek turu, cek elek, cek paham, cek ora, pokoke ngaji terus pangeran. Jadi pangeran meresani pulau mulang berarti sesuai perintah saya diawasi Allah dalam keadaan sesuai perintahnya Allah. Maka saya hebat. Lah makhluk sing ngarep kuwi iki wis beno wae. Pokoke barno wae. Wong ora jelas-jelas wae. Ngono, Mas. Mulane kabeh ulama iku seneng mulang tapi ora seneng santri. Iku santri ku donya. Tapi nak wong seneng santri ora seneng mulang dadi nasihat ekonomi. Mau di manajemen ini bagian dagang gigi, bagian dagang gigi. Nanti raine ra rupa napa santri. Modok pirang-pirang tahun kok malah pinter dagang. Kok ora iso maca takbir, kula riyen kan jaga koperasi. Tapi kayak orang oleh gedeng kiai ngono sik lumayan belum nyai, Pak. Iku jenis seneng santri tapi ora seneng mulang. Nak ulama ku seneng mulang tapi ora pati seneng santri. Muga santri ku dunya. Nah, kecuali kayak seneng mulang, senengnya santri mergo kanca ngaji. Iku lagi halalan thayyibah, lagi napa halal. Mane wong kudu ngerti. Jadi ngerti nak pangeran paling penting. Ya carane gampang dilatih ngoten. Kula bolak-balik nggih melatih diri seperti itu. Jadi umpama kowe mangan, mesti darani sego iku penting. Iku ana sego kowe iso mangan. Tapi umpama kowe dadi guru atau dadi weteng atau dadi sistem tubuh pas semane ana sego nak kowe setruk gak iso mangan. Kan gak ada gunanya ada nasi tapi ada apa setruk. Berarti sing mari iso mangan iku sego apa sehat? Sehat. Mulane ana ulama iku lucu. Dolan ning gone Khalifah Harun Rasyid.
Khalifah Mahmud. Tapi ulama zaman dhisik saiki ora ono ulama wis entek. Ya ada entek, zaman akhir ora entek. Ada Rasid itu mangan, pokoknya dijamu makanan mewah. Ada kambing bakar, ada macam-macam ini. Terus si ulama tadi dipanggil. Kamu itu ulama yang saya hormati, mohon ikut makan di sini. Ini semua makanannya enak. Jari ulama tadi. Coronya aneh Ron Harun, itu makanan enak kok cek repotnya ini. Kudu ono daging, kudu ono menu semua selera Anda. Sing Maria enak itu aslinya situ, ya itu sehat. Boleh sekali-kali ke kuara, sing mari mangan enak itu sehat. Orang kok menune itu mewah. Misalnya menune mewah kira sehat tapi lagi do istighfar. Jadi ulama di sini itu waras tenang. Saya kira serono, ulama waras itu rausum, serousum. Mangan enak ya mereka menune enak lali sehat tuh lah. Abdul Qasim Al Junaidi nanti ngutus santri ini. Cung tuh kok no daging, misalnya digani di 100.000, kok no 1 kilo. Beli daging regane 120. Ya Ustad, duitnya kurang, kok kurang? 1 kilo niku 120, duit jenengan namung 100.000. Ya gawe murah. Carane sepuluh, ya rasa tuku. Jadi ulama di sini cara berpikir simpel, sing mari larang mergo kowe kepengin tuku, ora kepengin ra larang ya aja. Arfisuli gawe murah, carane sepundi rasa tuku. Kowe sambat larang mergo kepengin. Mulane Mustofa ora roh nak mobil naik barang ora tau tuku. Harga umroh naik yo ora roh, ora kepengin apa. Jadi ulama di sini simpel. Nak kepengin sesuatu iku gak ganggu dekne dan kepilah. Arfi suhu gaya murah. Carane piye yo aja tuku. Iku carane ulama riyen, carane mikir dadi. Sale kados kula niki termasuk ulama zaman akhir. Niku kula semua iling-ilingan ilmu iku ono. Kula niku nganti sakniki nak salat jarang kula salat sunat, tapi coba tiru-tiru kene kok. Kula niku jarang salat sunat. Tapi kula nak salat fardu kaya untuk donya sak isine. Iki kula niku yakin, ainul yakin pengalaman saya terbaik di dunia nggih salat niku. Kalau mengambil pengalaman terbaik saya di dunia ya sujud ke pangeran. Ya, kalau nak sholat tak nikmati. Sampai kalau nu rapati so jadi imam, karena kalau nak sujud nu nikmati. Ya Allah, kalau kok sujud. Sebenarnya ketemu pangeran itu paling gampang ya nak pas sujud. Artinya di alasan kalau neng dunia nanti sujud, nanti rukuk, nanti mau Quran. Pun mergolian ini ku kenangan sing ora jelas. Lan ana ulama ditakoi, umpama kowe dikongkon salat, dikongkon mlebu swarga milih ndi? Jare ulama aku milih salat. Kok iso? Aku nak mlebu swarga nuruti nafsuku, mergo kepen kelon nang urip enak mangane. Tapi nak aku salat iku krana kepen takzim ning pangeran. Apa yang menjadikan identitas saya sebagai hamba iku takzim ning pangeran, tentu lebih saya dahulukan ketimbang sesuatu sing mau nuruti nafsuku. Iku mlebu swarga iku paling banter mau ngeloni widadari mana. Jadi banyak ulama sing dadi wali itu karena berpikir begitu. Saiki zaman akhir gak wong salat iku sujud pangeran, kepengen demi pengelon widadari pirwangi salat. Kok kon do mlebu swarga wis. Lho ora samedi kadung kliru. Nak kowe kan demi ngeloni widadari mbok rewangi salat. Abot swargamu tak jamin yakin. Lah iya. Kowe mbok rewangi salat demi apa? Ayo jawab, mumpung urung ditakoki malaikat dulu. Ini pelatihan. Nah iya, demi ngeloni widadari mbok rewangi. Ngono kon buswar. Mustafa lae wabut buswar. Wong kok elek ngono. Mulai saiki yo dadi mareni. Bayangno kon buswar ora gelem pe salat sik. Mau bus warga, ampun Gusti kula salat riyen. Ya wis kadung ora gelem ya wis. Agak warga Sulawesi. Jadi tawarai sing bener niku hidup iku nganggo ilmu hakikat. Hakikat kita iku kawula. Status dasare kawula iku wajib ubudiyah, wajib takzim ning Allah Subhanahu Wis ngono sih. Mulane status permanene manusa iku yo kawula. Kanjeng Nabi ra wis karuan Abdul Khalqi. Status paling dibanggakan Nabi ya subhanalladzi asra bi abdihi. Iku status kehambaan.
ciri khas hamba itu ya nek mati sujud. Mulane Nabi ku nek wis salat yo nganti sikile adoh ora krasa. Pancen ya kawula tenan. Ora kaya kowe traweh plengaan rambar bari imam elek iku ora barbar. Nanti imam kecepet traweh idola napa? Iku wis ora wali blas. Nah, ono sing rawali malah gugat traweh ku sunat ta ora kok dilakoni. Wis ra traweh gugat sunate traweh, malah parah meneh. Dadi wong zaman akhir wis ruwet. Wis ruwet. Mulane salat iku sampeyan nek iso, ora usah salat sunat akeh-akeh, tapi salat fardu sing tenanan dijiwai. Bahwa itu hidup Anda, itu status Anda, itu identitas Anda, itu jati diri Anda. Jati diri kita adalah Allahu Akbar ngakonin Allah itu Maha Besar. Yo wis sak gede-gedene utangmu jek gede pangeran. Mulane tenang ae sahur ning akhirat. Mergo akeh wali diutang ra iso nyaur, nyaure ning akhirat. Wong sugih ning napa? Lancaran wali utangnya akeh takoki lha ku wali kok utangnya sok tak sahur ning akhirat ya. Sugih ku ning kono. Kok donyane akeh ning akhirat wong wali. Gampang nyaur. Tapi aja tiru kowe ra wali. Kok tiru ora iso nyaur donya napa? Akhirat. Jadi eling-eling tak warai. Jadi carane dadi kawula niku ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Kowe balik ning pangeran. Balik ning pangeran niku orientasi niku balik ning pangeran. Aja menuruti nafsu, nuruti kepinginan. Orientasi kita semuanya iku ilallah wa ma'allah wa billah. Mulane sulam taufik ku ngarang kitab sulam iku maknane iku napa tangga. Taufik itu maknane hidayah. Tangga-tangga menuju hidayah dimulai dari semua nikmat kita minallah dan orientasi kita juga ilallah menuju Allah dan semua kekuatan kita juga billah karena pertolongan Allah. Nah, dari Islam taufik itu berminggu wa ilaihi wa bihi wa lahu itu sampai kiai ini nak maca bingung do mirin minggu wa lahu wa bihi. Itu maknane itu hidup ya karena Allah, orientasi juga karena. Kados kula mulang ngeten iki segiling-gilingan bahwa saya di dunia pernah nyebut asmane Allah, pernah nerangno hukum halal harame Allah, pernah nerangno pentingnya fikih Islam. Misalnya aturan wong wedok nek pegat ida ngene, nek ape kawin syarat saya nikah. Lan kula rapati cocok mbek mursyid, tapi sampeyan aja anut kula. Kula hormat mbek mursyid, kula ketemu tak cucup, tapi kula rapati cocok. Kadang-kadang ono mursyid iku nak nerangno ora tau nerangno barokah pangeran, nerangno derajate dhewe. Lo ngaji pun terang hukumnya pangeran, terang identitas dia ini lapor dia dibakas, bukan penting terang hukumnya apa? Pangeran. Mulanya mesti ini ulama fikih, be ulama thariqah, mesti ini jadi wali di ulama fikih, ulama fikih terang hukum halal ini apa? Pangeran. Kudune. Tapi zaman akhir malah sing gampang jadi wali ku mursyid. Ku mursyid nak wiridan iso nangis, wong fikih iso nangis. Akhirnya sing ahli fikih ra sido dadi napa? Ini gampang jadi wali ku ahli fikih. Mergo sing dimaksud majalis dzikir iku majalisul halal wal haram. Iku majelis sing nerangno halal lan nerangno napa? Haram. Iki penting kula ngerteni. Iki kados wae lho. Sampeyan kena apa kok salat? Ya mergo jati diriku kawula, nak kawula apike takzim sujud ning pangeran. Fasjudu lillahi wa la tuti'u wasjud. Jadi pertama kajian Nabi untuk wahyu surat Iqra. Kegiatannya Nabi ya pokoknya urip iku wasjud. Wahyu ya sujud lan mendekat yang penting. Wes titik urip wis ngono tok. Ora nak sujud ku nikmati. Bahwa ini nikmat terbaik, kehidupan saat terbaik. Mane ngendikane kajian Nabi kan apane salat fakaan nah salat muwaddiin. Koyo-koyo iku salat wong sing pamit, iku terakhir salat Anda. Ya terakhir salat. Nah, saiki kan ada iso salat qobliyah ba'diyah, ya salat fardhu sing tenan. Kok salat fardhu ora tenanan. Bar salat fardhu dari wah namno fardhu ora pati bener kok tak jabli mbek sunat. Nek ora bener iku substansif ora iso jabli sunat, iso ketambeli ora nek ora bener iku ora substansif, ora substansif. Cara mobil itu bane sing coplok kedadani piye, bane sing coplok. Lah nek rusak kena bobal, bane coplok. Makanya yang benar itu fardu itu dikukuhkan secara benar, rukun syaratnya dikukuhkan. Baru kalau kesalahannya tidak krusial, itu bisa ditambal dengan apa?
Tapi nak kesalahan krusial ya fardunya harus diulang. Ora kok ditambal berapa? Eling-eling ya tawarai carane jadi wali. Jadi carane jadi wali ku mikir apa paling penting. Mau kena liwat jembatan iso itu paling penting. Ku hakikate ora kok mergo mobilmu. Mergo jembatane gak rusak. Buktine kira liwat mobil lah, mlaku ya iso ngliwati jembatan, mergo jembatane ra rusak. Ana mobil lah nak jembatane rusak ra iso. Berarti penting di mobil wae jembatan. Penting jembatan. Tapi wong darani rata-rata muni penting. Ya wa hakada wa. Ketika kita bisa makan, hakikat yang paling penting adalah kita mendapatkan oksigen, mendapatkan kesehatan yang cukup. Baru di antara pentingnya adalah nasi. Tapi seringnya kita bahas yang paling penting nasi. Ya begitu terus. Akhirnya kita ini qolat ma'rifatul jinna. Mesti ma'rifah ini pengiran itu sidik. Terus nomor kali, kalau ada orang yang berpikir bahwa dia punya musuh dan musuh itu selain dirinya, maka dia sangat-sangat bodoh, tidak tahu paling bahaya adalah hakikat dalam hidup adalah dirinya sendiri. Wong pe dipateni wong ngenteni sasarane tepat sing musuhe, tapi nek bunuh diri kan langsung gampang dipateni wong bunuh diri. Gampang bunuh diri. Kowe tidak bahagia karena dihujat orang, itu nunggu sekian kasus baru dihujat orang. Nah, dihujat wong lagi susah, wong kok dimaki-maki wong harus susah. Sebelum orang lain menghujat Anda, hakikat Anda sudah orang menderita karena Anda sering menghujat diri sendiri. Gusti, melarat kok ora barbar, di bojo wani, tangga ra seneng aku, iki awak opo Gusti. Itu kan berarti Anda menghujat diri sendiri. Jadi yang paling menyengsarakan kita itu siapa? Ya diri kita. Ngerti nak melarat kok pengen duwe mobil, pengen duwe kepenak, ya malah tersiksa. Waktu gale wong ra iso terbang kepengen munggah Mars, malah tersiksa. Ra iso terbang ya wis nek mati ning ngisor. Alhamdulillah Gusti ra iso terbang. Dadak malah kelayapan teng pundi-pundi, teng mriki mawon pun penak. Wis ngono wae. Malah kepenak kan. Ini penting. Jadi semua kesengsaraan kita ini karena kita berpikir nuruti nafsu. Andai kan kita tidak berpikir nuruti nafsu, maka kita tidak pernah sengsara. Misalnya sampean urip tukaran mbek wong. Tanggamu ngrasani kowe. Kowe nuruti syariat Allah. Alhamdulillah iki dirasani tangga, dosa kula kurang. Wes enak. Bojomu ngamuk. Jare nak Gusti jare jantung nak boten disupport niku marai mati gitu. Alhamdulillah niku wonten penggerak napa jantung. Ngono. Pokoke sing seneng urip ku sing seneng. Misalnya tegir diutang jare tiang-tiang Gusti ra wong ra diutang ora kreatif. Menawa jaga akeh lho. Pokoke ngono kabeh delok positif. Piye-piye dawuh ulama tasawuf kula jeleng tenan dawuh ulama. Kabeh ulama tahu sepakat. Kula hafal makalah itu. Nafsuka matiyatuka farfuki. Piye-piye awakmu wis kadung dadi kendaraan sowan ning pangeran farfuki. Kowe kudu mbok welasi. Piye-piye wis dadi kendaraan ila Allah. Misale kula kok sayang rai kula, mergi rai niki sing kula damel sujud Gusti. Tangan kula Gusti, tangan niki sing pas kula sujud tak tekan teng panggonane sujud, mergi kepen sujud teng jenengan. Dengkul kula Gusti niki sing kula damel sujud. Termasuk sifat yang buruk sekalipun. Misalnya Anda duwe verji. Gusti, baru kayak kalau jimak bojo kula gadah turunan. Turunan kula mesti jengben do kepengin sujud teng jenengan. Dan itu Nabi biasa membicarakan gitu. Nabi boten tiang Jogja, tiang Solo, terus nak pantes ra diomongno boten. Nabi tiang Mekah. Jadi yang hak ya dingendikan. Nggih Nabi biasa ngendikan wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan dalam verji Anda, alat kelamin Anda juga ada sedekah. Sampai sahabat ditanya, bagaimana mungkin ya ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun? Bagaimana mungkin urusan seks dapat pahala? Kata Nabi, karena kamu kalau salah tempat juga dapat maksiat. Maka sekali orang bersenggama dengan istrinya kok niat ninggalno zina lan niat nglahirno umat Rasulillah, maka dapat pahala besar. Artinya semua yang ada diri kita itu adalah alat ibadah. Beda mripat. Wong delok wong alim padha karo ibadah sekian tahun. Kok kowe duwe irung ya mbok sujud. Mbok dicangkem mbok mangan, baru kayak mangan kayak kuat sholat, baru kayak cangkem kayak iso wiridan. Semua ini sarana kita ilah wa, maka kamu jangan pernah tidak sayang sama diri kamu. Jadi ulama-ulama nafsuka matiyatuka farfuk biha, kamu harus sayang. Karena semua yang ada di kita adalah alat
kendaraan kita menuju ila Allah subhanahu. Kejogeman muni aku ditakdir ora anak kiai, ora putune Kanjeng Nabi. Malah penak. Anak kiai tanggung jawab berat, putune Nabi tanggung jawab berat. Apa wis pirsa kira bakat mulane ra dipilih, malah penak. Yo sing malah penak kan arek hormat ambek para putune Nabi, hormat anak kiai. Kan malah enak wong hormat yo ibadah. Ki dihormati nek ra kuat malah mari ujub, mari Wis malah enak kan. Justru kita punya kekurangan dadekno takzim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados kiai Kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados putu kiai. Kowe ditakdir misale anake bajingan, anak ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anak ora salat kok dadi salat. Yo mulya dekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Unik ku kan yo penting. Pokoknya awakmu apapun yang terjadi ku sayang. Eleng-eleng makalah ulama ya, nafsuka mati ya tuka. Matiun makna kendaraan, nafsuka mati ya tuka. Farfus kita. Awakmu iku kendaraanmu ila Allah. Mulane mbok sayang. Misale eleng rai niki rai sing kula damel sujud. Tangan sing kula damel sujud. Sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek nafkah sing halal. Bahkan farji sekalipun iku sing dadekno kowe taksir umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dewe Nabi tanakahu tanasalu takataru fa inni mubahin bikumul umam. Ki nang nikah nang di anak nak iso ya akeh, aku iku bangga nak umatku akeh. Cuma nak zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh. Perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh. Baru ya ora karu-karuan. Itu maksudnya nak iso ya akeh. Ya sing dadi kebanggaane Kanjeng Nabi. Soalnya terus ning dalan-dalan nggo lampu wah iku repot. Eleng-eleng ya. Jadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga. Mulane dawuh Umar bin Abdul Aziz kula eling. Min mana kibi Umar bin Abdul Aziz itu dia ngetikan begini. Kula eling makalah. Innali nafsan tawwaqa. Saya ini punya nafsu yang sangat-sangat berontok. Berontok itu nak cinta, nak seneng itu ora kebendung. Umar bin Abdul Aziz dia ganteng ya, ganteng anak rojo. Wah, wong wedok seneng dekne wong calon putra mahkota. Bareng dekne dadi khalifah awake kurun teh. Padahal pas jabat. Ditakoki. Kena opo sampean saiki kok puru padahal jadi presiden. Innali nafsan tawwaqa, karena saya punya nafsu sing sangat berontok. Aku zaman nom sekali seneng cawe itu kudu kasil dari bojo. Saiki aku ya kepengin bus warga kudu kasil. Nak rino poso nak bunyi tahajud. Aku innali nafsan tawa. Ora kaya kowe seneng duit tenanan bareng seneng tahajud sak kober. Oh iku gak pria, iku gak di selera blas. Seneng duit tenanan, seneng cawe itu tenanan bareng seneng pangeran salat be angop. Kewani angop ngarepe pacar murah wani. Tan nom-nom saiki pecundang, seneng nak pacaran muacak melitit wapi barang pe salat be angop. Mestine nak kowe di nafsu sing tawaqah, sing bronto, harus fair. Nak bronto cawe wedok wae kowe siap-siap seperti itu, pemene bronto mbek suwar. Itu hebatnya Umar bin Abdul Aziz kan innali nafsan tawaqah. Saya ini sekali duwe kesenengan kudu kasih. Aku zaman nom seneng cawe wedok kudu kasih. Saiki aku wis tuwa kepingine swarga kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine, wedi nak ndekne dadi Amirul Mukminin ora sukses. Mulane tenggene kitab-kitab darani khamisil khulafa, khalifah niku sekawan. Ana khalifah dinasti tabi'in utawa tabi'in nggih namung sinten Umar bin Abdul Aziz. Lan disebut apa ya khamisal khulafa, gelare napa ya khamisal khulafa. Sampai. Jadi misalnya kados kula sebagai wong alim pengen tenan umat Nabi niku iso ngaji. Sekali ngaji nggih seneng tenan. Kula lara lan ngaji nggih mari seneng tenan. Tapi nek urusan ra ngaji niku kula rada tersiksa. Ojo kok muni seneng tapi ora sithik prai. Ane kula mbek kiai-kiai yang lara prai niku rada engkar. Kok mboten ngaos nembe sakit. Kula rada. Padahal pas nembe sakit salami templek ditampa mestine kula mboten saged nampi nembe sakit kan dadi fair. Pas mulang sakit juga alasan prai. Pas disalami templek sakit lah. Nompo cara kula ra fair, cara kula lho ya. Tapi sampean udah anut cara kula, rusak wong akeh paham.
Cara kula iku ya biasa wae. Nak lara jek kuat mulang nggih mulang. Wong mulang ora kudu teng majelis. Misale teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing niliki. Ndak kiye pe ngomong apa ora ngomong ngaji. Wong ngaji di mana saja kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawaqah. Saya punya nafsu sing sangat bronto. Saiki tatuku nafsi ilal jannah kata beliau. Saiki nafsuku bronto ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju nopo swarga. Mane niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane piye? Orientasine ning pangeran. Lagi rumusnya napa? Fadkhuli fi ibadi. Kowe ngrasa bener-bener mau dadi kawula ning kene. Kawulane pangeran ojo mentang-mentang juga terus ngatur-ngatur wong saenake dhewe, mentang-mentang wong alim saenake dhewe. Kudu mlebu fadkhuli fi ibadi. Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah, kemawulan yang pangeran. Jadi misalnya ke sholat, ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya kita jadi budak, dikongkon masak majikamu, masak sate, terus kita kepengen, kok aku entek 20 sunduk, itu sopan tau ora? Ora sopan. Nah ke budak tenan kon masak sate, ya masak sing tenanan, kok majikanku ben mangan sing enak. Ora kok kowe pengen mangan, padha kowe nak kepengin mlebu swarga ya salat sing tenanan, tapi rasa bayangno mlebu swarga. Nak wis fatfuli fi ibadi kok lagi fatfuli jannah. Jadi wong ora kepengine langsung swarga tapi status kehambaannya tidak ditata. Kalau balen malih orang sekarang tuh ingin masuk surga tapi status kehambaannya tidak ditata. Padahal urutannya kan fatfuli fi ibadi. Kowe iku dadi kawulaku sing apik, sing ikhlas, sing orientasine ila Allah lagi fatfuli jannah. Lengi-lengi ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutane napa? Fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannah. Kalau saiki diwalik ya mulai saiki nak salat nikmati sujud. Jadi sekali sujud nikmati Allah matur nuwun Gusti jenengan nektir kula sujud. Kayak apa celaka saya kalau saya tidak sujud teng jenengan. Bar sujud terus imame ngadeg Allahu Akbar. Gusti kula siap berdiri demi nanggung perintah amar ma'ruf nahi munkar. Jadi ngadeg niati posisi Anda berdiri siap ngemban perintah. Bariku ruko ya siap sungkem ning pangeran. Bariku ngadeg meneh muni Rabbana lakal hamdu bil samawati wa bil ardi wa bil ma syi'a min syai'in. Terus ngoten terus nganti salat selesai. Nak salat wis selesai lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iku berhak selamat. Tapi nak salat wis ra karu-karuan mau demi ngeloni widadari mau wis. Mana ini rai-rai ras warga wakai nang gini. Perkara kita sholatnya cek model. Ya tapi bisa tidak oto, sakit apa? Sakit apa? Oto. Mulai maghrib latihan kita oto. Gusti perjanjian baru. Gawe apa? Perjanjian baru. Jadi orang perjanjian nama deh pak. Niki sholat mon model perjanjian apa? Baru mon niki demi jenengan Allahu Akbar. Cari malaikat tenane. Malaikat itu serah percaya, sampai mana serah percaya, gak meyakinkan. Wal maqala al khamisa asyrata. Utai makalah kang kaping 15 an Abi Bakrin Siddiq, saking Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala zuharul fasadu fil barri wal bahri. Zuhara pertelo apa al fasadu apa kerusakan ning donya kerusakan wis ketok, nak cara makna lahire fil barri ing dalam daratan wal bahri lan ing dalam segara. Donya iku zaman dhisik wis rusak, segarane ya rusak, donyane ya rusak, daratan ya rusak, segara itu rusak. Kala dawuh sapa Abu Bakrin, ya Abu Bakar sing sahibi Rasulillah, fi tafsiri dalika. Ing dalem nafsiri mengkono-mengkono dawuh dhuharul fasadu fil barri wal bahri. Oleh nafsiri ngeten, al barru utai barang sing daratan, wa iku alisan iku lisan. Wal bahru te kang kaseluk segara wa al qalb. Jadi cara Abu Bakar namanane dhuharul fasadu fil barri wal bahri. Zaman akhir wis rusak, cangkeme wonge ya rusak. Atine yo cara Abu Bakar manani napa? Al barru wa al lisan wal bahru wa al qalb.
Jadi zaman akhir dunia wis rusak, cangkeme ya rusak, atine rusak. Faida fasada mongko nalikane rusak apa alisanu lisan. Misale bisabbi kalan biasa misoi masalan kelan umpamane. Bakat mongko nangis alaihi ing atase lisan apa anufusu apa pira-pira ati. Ail ashkhasu tekse pira-pira ashkhas cara ki kuna maknane jumlah gere wong min bani adama sange bani adam. Wa idza fasata lana likane rusak apa alqalbu ati riya iklan riya ngetokno amal ora krana apa masalan kelan umpamane bakat mongko nangisi alaihi ngatasi alqalbu apa al malaikatu malaikat. Kila didhawuhna apa ngene al hikmatu te hikmah ulama dhisik nak mikir ya aneh-aneh. Al hikmatu te hikmah fi analisana ing dalam satemene lisan cangkemmu kok wahidun kok siji. Iku tambihun ngelingno lil abdi maring kawula fi annahu ing dalam satemene abad la bali rasa iku abad ayata kalama. Yen to ngomong sapa abad ila fima kecuali ing dalam perkara yuhimmu. Kang pentingno atau kang penting apa mah ing abad. Wa fi khairin an ora kena ngomong kecuali dalam kebaikan. Jadi lisan mbek pangeran digawe sitok. Mung sitoke dosane akeh, ora akeh malah pika ya apa. Ulama ya kok bermikir ngono. Kena apa kok lisan sitok? Perkarane sitok wae cangkeme ora karu-karuan. Lha nek akeh wah ana demo malah ngrameni. Cangkem sitok enak protes ngrameni apa meneh cangkem. Bojomu cangkeme sitok geger, nek cangkeme akeh ngamuke malah tuntas. Ayo lisan dikei sitok perkarane ben gak ngrameni dunyo. Sitok wae napa? Ya. Ane wis sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Jadi barang sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Nah iso. Ora iso ya isa-isaan. Wakilan dijawen apa ngene li anna lisan adzakir bi kulli lughatin kana dzikruhu lil mazkuril wahid. Wakilan dijawen niki dawuh ulama-ulama. Li anna lisana karana satemene lisan adzakira kang eling Allah. Bi kulli lughatin lan berbagai bahasa. Kana ono iku apa dikana iku ono apa dikru apa ilinge lisan utawa barang sing disebut lisan iku lil mazkuri kedhe barang sing disebut al wahidi kang siji wa wa ta al wahid iku Allah taala iku Allah taala mestine lisan sing sita iku go nyebut zat sing sita ngene iku Allah subhanahu wa taala wa kadzalika lan iku kaya mengkon-mengkon lisan al qalbu ta'ala. Lah sampean ngaji mek kula sing seneng kula gitu seneng. Piye-piye baru kaya ngaji mau nyebut hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Ane ngaji ku penting. Kados kula niku urip 24 jam. 24 jam misale turu 8 jam, alhamdulillah 8 jam ku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artine gak ngrasani 8. Nggih kudu syukur iso turu. Misalnya kayak biasa sumpek, alhamdulillah ngelalekno sumpekem 8. Artiane melek. Melek itu paling penting lisan itu dienggo bakas Allah Subhanahu wa taala. Lisan sing wahid, madkure ge wahid. Madkure sapa sing dieling-eling? Niku wa Allahu taala. Iki cara pikirane tiang-tiang tasawuf. Dadi lisane sita, sing dieling-eling di barang sita. Nggih. Wa kana dikuhu lil madkur al wahid wa huwa Allah taala. Wong pancen wong tasawuf mulane jari Imam Syafi'i lau au sara julun mali li nopo liatkan nas umpama ana wasiat donyaku kekno wong paling cerdas ning donya niku cara Imam Syafi'i uktiya li zahid duwe iku dikekno wong sing zuhud kok cara Imam Syafi'i cerdas-cerdas wong nopo zuhud ora zuhud zaman akhir sing wong nutup pintu zuhud itu ulama jadi cara Imam Syafi'i umpama ana wasiat dunyane wong kon ngekekno wong paling cerdas ning donya. Aqalun nas. Iku kon ngekekno wong napa? Wong napa? Ya sumpet tenang. Misale ana wong zuhud kok kei dhuwit 1 miliar. Wong iku ulama misale. Pikirane paling digo masjid, go pondok, go digo berjuang. Ya pokoke pikirane mesti ilang wong. Mergo dekne mesti wedi hisab. Wong dhuwit minang wong mesti ilang wong, mesti wedi hisab. Bukan orang rajuhut wala menarik sak miliar terus dadi kon maksiat. Bukan 1 juta wis dadi alat napa mak? Maksiat. Jenenge ora bakat saleh. Wis 1 miliar malah duraka 1 juta wae digawe napa?
Mulane kula gumun, ana konser dangdut sing wong blodor-blodor, tikete mung 20.000. Kadang tak tangisi wong larat-larat. Lah iya di dhuwit lagi 20.000 digo maksiat, ku nek didik 1 juta malah kelakuane kaya apa. 20.000 kan mau kena nggo delok dangdut. Di dhuwit 1 juta iso tuku rene. Ngeri. Kadang-kadang tak tangisi wong larat-larat, ya Allah, jenengan sepurane sing gedhe. Mugi dhuwite sithik terus. Ben isane delok tok. Lah duwe kakean iso macam-macam pikirane. Yo tuku ra mesti haram kowe pikiranmu kok elek. Tuku kan tak tuku kowe tak rabi kan iso kowe aja tukang suudon ra apes. Senane kok suudon. Kono wong saleh yo kurang ajar, yo wong saleh kurang ajar. Gus cara kula niku. Kiai kudu didik wae. Woi iso tuku londe-londe. Lah kok sakit kok iso kuwi maksudnya. Dadi londe mergo ora dibojo, sekali dituku dirapikan dibojo. Lha iku nak kiai 100 tuku kabeh, rabi 4 kabeh iku sing ngilangi piro? Oh, dasar kiai mantan lagi beri. Utekem cek ngeres. Yo cerita ae, Gus. Cerita kok amuk. Saiki yo duwe cek sithik, tapi wis direncana. Tapi kalau ngundang aku berarti orang kasil. Rencana aku diundang gitu. Kasil kok apa sakat jenengan tak undang. Santai ini kok orang undang. Jadi wong nak parek pangeran, kadang kalau nangis tenan ya Allah. Ono wong di duit selawe, kadang digo tombok judi. Ya Allah, didik selawe, tombok judi direwangi ngontel golek togel. Lah iku nak duit miliatan moro Las Vegas. Atau moro Makau, paham ya? Ya iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat kayak dik 20.000 kuwi duwe miliatan iso tok. Padha wong saleh yo ngono. Di dhuwit 10.000 lebokno masjid. Umpama 50 juta Kak Mustofa yo dilebokno masjid haram. Wis akeh tenan Gusti nu kaulane jenengan saleh. Bisa ada mau nyumbang masjid desa niku. Cara sugih saged nyumbang masjid napa haram. Tapi apa berso apike tok kono-kono wae. Jadi mulane didik sithik ku sing syukur nggih. Mergo umpama dhekmu akeh ora tombok togel moro kono Makau kono apa Las Vegas. Boleh tram mriko. Mulane kowe eling-eling nafsuka mati ya tuka farfuk. Mulane kula suwun sanget. Wes sampean anut kula mawon. Sampeyan nek saleh meranut rapo. Pokoke nak ndarani raimu nak pas ngilu. Niki rai sing kula damel sujud. Wis senajan to kowe sujud mesti dina ping 5. Tangan niki tangan sing kula nggih sujud. Sikil niki sing kula gantek pas salat. Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilah. Mergo wa ma khalaqtul napa jinna wal insa napa illa ya. Manusa jin kabeh iku mok krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpeleset, kadang salah, itu sebenarnya manusia. Tapi itu tidak jati diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Padahal kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga itu gampang, angel mlebu neraka. Mbok nang ngandel kulo. Wes sok ben titeni. Nah, kira ngandel mono, titeni ning neraka mbek swarga. Wah, gampang mlebu napa swarga. Kok mboten gampang mlebu swarga. Satu kita pegang kuncinya. Piye-piye diwarai Nabi Miftahul Jannah. La ilaha. Mlebu neraka ku angel, kowe ora nggo kuncine kok mlebu piye carane. Mulane aku sampeyan kon mlebu Imam Malik, sapa? Malaikat Malik. Mau mlebu neraka. Bagaimana bisa saya ada bawa kunci? Swarga iku wis ora kuncine. Gampang di mlebu nggo kunci pe ora. Kunci. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita ini di surga. Nabi Adam itu lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbok nak mbam setan lahirin neraka. Selagine mbam iku sinten? Nabi Adam itu lahiran surga. Jadi kita punya kapling di surga, kita punya sertifikat di surga. Iku warisan kita. Kurang apaan? Neraka ora ono sekene ra gawa kunci. Tapi ono apa sing jaran ora ngono Gus maksude. Neraka ora ono pintune. Jadi mlebu kare bludeng. Aku jawab yo kowe wae ra usah aku. Pikiran kok eleke ngono. Jadi alasan neraka ora usah apa. Nggih, dadi transparan. Dadi ra Mustofa liwat terus
Oh anak kiai sing mikir ngono ku wong anak dadoni abdi iki apa karek nyangkane kawulane. Yo kowe wae aku muni ora aku moh. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kula nggo kunci swarga mesti didudoni alamat swarga wong nggone kunci swarga. Lah nek kira nggo kunci swarga. Mulane mlebu swarga iku gampang. Mungkin rokok orang angel biasa dalam pikir. Wong rokok itu suh tuwa. Bukti nak apa gendune kowe dilebokno rokok. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhu wa radha. Wong sing rido be pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe be ulama ya seneng. Misale orang pati saleh be wong saleh ya seneng. Pokoke anane kita dadi wong mukmin ku seneng. Radhi itu billahi Rabb, kula mun rido, mun seneng jenengan dadi pangeran bil Islami wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Wes kula anane seneng. Swarga iku nggon seneng. Neraka gendune apa? Mestine kita belas aduh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mlebu neraka. Mulane kula ora siap tenan lho delok sampeyan neraka. Pasti aneh tenan kok iso mlebu neraka barang kula opo. Kecuali kesukaan pokso kok ngerti-ngerti dilebokno ya apa ora melok. Aku lho mboten purun yakin. Wis tak rencanakno tenan wis iku gak habitat kita. Mulane kula gadah kitab habaib sing wali-wali sing alim-alim. Di antarane ono Manaqibu Aisyah Siddiqiyah Syarifah. Dene rencanane apik tenan. Kula cocok. Awas neraka nek wani ngobong aku ya. Rokok sampeyan tak tantang, nak kanca aku mlebu neraka tak tantang, he neraka ora sopan. Iki kalimat la ilaha illallah, iku ya makhluk ya Allah. Wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngono mesti makhluk kok. Jadi orang-orang wali dulu itu enggak kebayang. Saiki kalimat hak itu kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha nam. Saiki neraka piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan ambek pangeran. Lah kok wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane normal, mulane Nabi ketika mukasyafah ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal. Logikane gak masuk akal. Bagaimana mungkin neraka sing makhluk ngobong kalimat thayyibah? Wani neraka. Nak neraka wani ya elek tenan. Mestine ra wani. Mulane ngendikane Nabi wa innan nar lam takul athara sujud. Neraka ora wani mangan bekas-bekase normale ngono. Tapi masalahnya sujudmu ora ikhlas lah, sehingga kalimat tauhidnya protol lah, itu sing marahin rokok. Paham ya? Kok guyu-guyu kan diterangno. Asal gak protol gak wani tak jamin. Ayo diutang bahak nek sampean ngono ben rokok. Tapi syaratnya tauhidnya ora usah napa? Kok serangane takok carane piye? Wong nek elek senane takok wae. Barang gampang kok takok. Neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mari Sayyidina Ali tahu ana mubalek ngaji ning masjid. Cerita dahsate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka iku panase padha karo 70 wae. 700 piro? 70 700. Double panase. Enggak sing kabar-kabar itu. 700 apa 70? Sampai jajal piro? 700. Wong nak bakat neraka do hobi nyipati apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat magi-magi. Mubalek elek, balik geblek. Sayyidina Ali jelane jar wonge keras. Atak jisu, kalau aja apal redaksi ini. Atak jisu an wasfi makhlukin mislah. Balillahu a'dhamu akbar. Mubalek elek, balik geblek. Nyifatin rokok kok dahsate ngono. Seakan-akan rokok itu akbar, sesuatu yang besar. Terus wa khaliquha akbar. Yo sing gawe neraka iku sing luwih gedhe. Wani neraka mbek sing gawe. Mboten mantu. Lha yo nyifati apa wae. Kena ngaji ku wong jak nyifati apa, ana apa iku akbar. Kok malah nyifati neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk mesti do. Tak wanekno kowe ben wani neraka, paham? Oh, tak didik ben neraka sing wedi kowe. Paham ya? Tapi aku yo ora ro. Nak neraka mbek kowe semangat yo ora ro. Tapi nek mbek kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat. Jadi wong sing wali-wali kok Sayyidina Ali nandikan atak jizuan wasi makhlukin. Bukti nak neraka dhaif ku gampang. Ya misale muannas itu ifah.
Saiki neraka jari panase ngono. Ternyata Mustafa mlebu mau kejet-kejet. Nganti atusan tahun dia kejet-kejet. Nyatane ra iso mateni. Lah yo mletene ngono neraka kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning neraka. Yo to ora? Mungkin tau mikir ngono ora tau. Iya berarti neraka gak canggih kan? Mbok nak nyek terus neraka semangat golek kowe ora. Tapi apapun itu kita percaya wae mbek dawuh wali-wali kados Sayyidina Ali, kados Aisyah Siddiqah bahwa normal iku mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk be Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibat kalimat la ilaha illallah. Dan kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu. Tapi dicemplung nang neraka ana kalimat mesti neraka iku rawan. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha illallah dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong diorientasi mati husnul khotimah sampai ana ngendikan apa mangkana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame la ilaha illallah. Pokoke orientasi selagi ana iku kudune ben neraka iku ora iso. Lah sing dikuwatirno sul khotimah piye? Mergo ning donya ora pati orientasine Allah Subhanahu. Mulane ilallah wa billah wis pokoke urip ma Allah wa billah. Mestine neraka ora wani kok mlete temen neraka wani ngobong kalimat la ilaha. Nane ki milih di ben neraka apa swarga? Lah ayo tak jawab. Neraka apa swarga? Sampai pengalaman ya loro-loro deh. Pengalaman apa? Kita kok pengen petualangan. Nah, iso mlebu iso metu ku apa? Wong jare Abu Hurairah iku neraka iku wong diceplungno, iku wing-wing tok ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone. Neraka. Padahal wong ceblok kok mares tok bumi iku mau butuh waktu sekian bulan. Nek neraka gak butuh piro? 70 tahun. Wah, iku munggah kangelan iku. Ya tapi mau. Iku nak kowe munggah dhewe, nek apa sing ngersakno ya wis langsung selesai. Piye-piye neraka iku kalah gede mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane Sayyidina Ali ngamuhe balik bentuk, nyifatin neraka, anti neraka canggih ngono. Zat sing gawe neraka luwih luwih cang. Mulane sing bener ya salat iku. Salat ku nyifati hebate Allah, ora hebate neraka. Misale nyifati Allah, Rabbana lakal hamdu. Jenengan sinten? Sing hamdune ku mil samawati wa milul ardi. Muji jenengan ku sak kebake langit, sak kebake bumi. Nek cek kurang kathah Gusti, wa mil umasik tamin saim batu. Lan kebake napa mawon terserah jenengan, nek kurang akeh. Oh, iku wali tenan. Tapi kan salat ora mbok jiwa. Salat ngapa ngopukar kumpul. Gayane tahajud tapi mau ngapa kula ora cocok. Kula nu jarang tahajud tapi jarang kula mbek sampean sering cek mandi tahajud kula. Kualitasnya benten napa? Ngen kula kualitas prima. Tahajud tapi apik tahajud terus ra kualitas ra tahajud tambah elek kan. Juga mobilku ra alpat kualitasnya elek. Wis ra elek ra duwe kan tambah elek meneh. Elek lan duwe. Dieling-eling iku dadi kena apa Quran iku sering nyifati Allah. Nahu ala kulli syai'in qadir. Wa kana wa ala kulli syai'in muqtadir. Mergo kabeh swarga neraka sing hebate ngono iku kabeh kalah mbek Allah. Allah kersane kita dadi kawula sik iku fadkhuli fi ibadi. Engko nek wis dadi kawulane Allah lagi wadkhuli. Empun nang ngandel kula. Swarga neraka itu tetep makhluk. Makhluk itu gampang ditaklukno. Nah, hubungan kita ya namung kalian Allah. Mulane nak salat Allahu Akbar. Neraka kaya ngono sanggihe, kaya ngono dasate ora iso ngalahno kula Gusti. Wong kula bersama jenengan Allahu Akbar. Mane kula gadah donga saking Nabi Khidir, saking ijazah ulama-ulama tok Nabi Khidir. Udungane gaya tenan. Di antara dongane ngaten bareng muji-muji pangeran wa inna la nahliku wa anta ma'ana ya Rabb. Dan kita tidak akan rusak selagi engkau bersama kami. Nanti keseban api mlebu neraka yang ngono wa inna lan nahlik wa anta ma'ana. Selagi ini kula cek bersama jenengan la nahlik wa lan nahlik. Kita tidak akan jadi orang
Susah. Ya kata la tahzan innallaha masalahnya pas sok ben ning akhirat imane wis ilang, Qur'ane wis ilang. Lan ketika guru-guru kula, wong apal Qur'an iku gak mungkin mlebu neraka. Neraka ora wani ngobong Qur'an. Masalahnya hafid-hafid nak ape ditakdir lali, ape mati lali sih. Akhirnya pas mati dalam keadaan berstatus tidak hafid. Umpama dekne apal nganti mati, ya ora bakal mlebu neraka. Mergo ana kalam Allah, neraka ora wani ning apa kalam. Ini masalahnya pangeran mau nak takdir elek lalape mati kok. Lali. Semak pangeran, ayo tak semak ning donya sering semakan, suwe mak baulet. Ada rono amplope ning akhirat, wah lara. Nah, mulane sekali-kali setor pangeran kula jajah iki, kanca-kanca sing hafid, mbok sekali-kali tau ngapal Al-Qur'an fisol. Pisan lah ning donya. Mbok nang ngandel kula. Jajal dhewean, nak pas ikhlas. Nek ikhlas aja. Latih nganti ikhlas. Pirang-pirang tahun lah ora berber menyerap bakat ikhlas. Latih terus. Ndak saya pernah mencoba itu 2,5 bulan. Nak lali kalau balen. Kalau nanti jajal khataman Quran fi sholat niku 2,5 bulan. Satu hari 2 lembar setengah. Kalau nak lali tak baleni. Ra ikhlas ya tak baleni. Tarafa maknane tak baleni. Itu pas 2,5 bulan. Gitu kaya kalau tujuan kalau setunggal Gusti umpama kula nanti setor teng guru teman sapa niki kula nanti setor jenengan. Dah jenengan tompo. Jenengan undat sing sae. Kita wiling-wilingan timben. Mosok men semaan terus diundang wong, ora tau semaan ngarepe napa? Pangeran. Darane semaan ngarepe pangeran nggih ngatamno Quran fi sholat. Semua ulama dulu pernah, Imam Syafi'i malah tiap hari. Imam Bukhari tiap Ramadan khataman Quran 2 kali fi sholat. Semuanya napa? Dulu itu tradisi, agar ulama khas itu. Kalau terakhir ulama nglampahi niku nggih badhe nyati Pandeglang. Kalau kirang terakhir tadi. Kalau boten ngerti mesti tapi masyhur. Napa gak ada tradisi khataman napa? Fi sholat. Nah Ramadan itu kan kegiatan, nggih boten napa-napa, tapi kan didelok tiyang kathah ya ndak apa-apa. Sing khataman fi Ramadan. Tapi ora mesti khatam kan sampean. Kadang makmum, kadang imam. Sing dhewean sekali-kali dhewean. Sekali-kali mawon. Lah nek sing ora apal, ya maca. Tapi aja suwi-suwi sakake malaikat sing nyemak ngono iso ngelawak. Nang nglalar, fan jabasat, fan khobasat. Repot. Ora te kanca ora maca tebet ya da abila habi wa tebet ya da. Kan wakaf ning watab gak iso wa tebet ya da. Iku sakake malaikat ngono. Ora barbar. Oh, itu sakit tenan. Tapi nak apal kan lumayan toh misalnya ya relatif cepet lah misalnya. Gini wow, mergo normale iku wong gawa Quran iku ora mlebu neraka, jelas. Wallazi auhayna ilaika minal kitab wal haqqu musaddiqan lima baina nabah. Wonten ayat sing bungahno kanggo kita-kita sebagai ahli Quran. Sing rapal lah, pokoknya seneng Quran tenan termasuk ahli Quran. Summa awrasnal kitab alladzi nas. Terus mungkin ini barokah kita tutup ngangge Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.